Muni sampun wonten rebagan ing antawisipun keluarga ageng Bapak Haji Madekan sekalian Ibu Hajah Istiqomah anggadhahi putra jalu ingkang asilih Mas Bagus Munif Syaifur Rasyad kalian keluarga ageng Bapak Pujiono sekalian Ibu Siti Umini anggadhahi kenyasiwi ingkang asilih Roro Ayu Husna Farida Silviani kemulunging parembagan nedya hangraketaken balung apisah daging arenggang kanthi atur mekaten krana jumbuh anggenipun pepetangan saha sampun manunggal cipta rasa mewah karsa ingkang menika saking agenging manah panjenenganipun Bapak Haji Madekan sekalian Ibu Hajah Istiqomah anggenipun katampi panglamaripun pramila ing titik kalenggahan siang punika ngaturaken sarana mewah upakati pinangka cangging Palakrama sanggam saha majmuipun ing pangajap dadosaken saenipun sanggeman mewah raketing kadangan satemah